Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak pada pagi hari ini? Semoga semua masih diberi kesehatan. Baik anak-anakku, langsung saja masuk kepada materi yang ketiga dari pelajaran bahasa Jawa. Pada pagi hari ini kita akan belajar mengenai titian teks sakliyane narasi. Nah, minggu kemarin kalian sudah belajar mengenai perbedaan dari beberapa teks karangan, yaitu yang pertama adalah teks narasi, yang kedua adalah teks deskripsi, yang ketiga adalah eksposisi, yang keempat adalah persuasi, dan yang kelima adalah argumentasi. Dari kelima jenis teks iki rek, iku mesti wae ana titikan utawa ciri-ciri. Jadi titikan ini adalah ciri-ciri nggih. Ciri-ciri dari berbagai teks. Saiki yang pertama, teks narasi. Titikane apa, Pak? Titikane yaiku isine rerangken kedadean sakjroning urutan wektu. Jadi, apa yang dimaksud dengan teks narasi yaitu isinya merupakan serangkaian kejadian yang berdasarkan urutan waktu. Jadi narasi ini merupakan cerita atau teks yang menunjukkan bahwa ada urutan-urutan dari awal sampai akhir. Nah, itu dinamakan teks narasi. Lalu yang kedua, teks deskripsi. Apa sing diarani teks deskripsi, Pak? Yaiku isine gambarake utawa ngelukisake sawijine babagan. Nah, jadi di dalam teks deskripsi ini merupakan suatu gambaran atau suatu teks yang melukiskan salah satu bagian atau salah satu bab tertentu. Misalnya di dalam sebuah cerita terdapat ruang kelas. Jadi di dalam ruang kelas itu dideskripsikan ada apa saja di dalam kelas tersebut. Misal di dalam ruang kelas tersebut terdapat papan tulis. Nang jerone kelas iku ana papan tulis, ana kursi, ana meja lan sapanunggale. Iku disebut teks deskripsi. Sakteruse teks eksposisi yaiku isine maparake utawa njlentrekake sawijining babagan. Ini menjelaskan suatu bagian atau suatu masalah. Nah, kita lanjutkan. Yang keempat adalah teks persuasi. Apa yang diarani teks persuasi? Isine ngejak marang pemaos supaya gelem tumindak cunduk kelawan kekarepane penulis. Isine yaiku ngejak
pemaos atau pemaos ini pembaca nggih, untuk mengikuti keinginan penulis. Jadi biasanya di dalam teks persuasi ini berisikan suatu ajakan. Ayo kita sebagai anak kelas 5 harus rajin belajar dan selalu menjaga kebersihan. Seperti itu contoh dari teks persuasi. Sedangkan teks argumentasi yang terakhir merupakan isine ngeyakinake pemaos kanthi maparake bukti-bukti. Isine meyakinkan pembaca berdasarkan bukti-bukti. Nah, ini biasanya teks argumentasi iki ana nang salah sawijining utawa akeh ditemui nang jerone koran. Di dalam koran tersebut terdapat bacaan-bacaan yang meyakinkan dan bacaan tersebut dapat dibuktikan dengan adanya dokumentasi yang telah dilakukan oleh penulis. Baik, setelah ini kita akan masuk ke dalam Gladen 5. Di bawahnya itu pada halaman 13 nggih. Di situ ada beberapa bacaan. Lalu tugas kita adalah menentukan teks nomor 1 iku kalebu teks narasi, apa teks deskripsi, eksposisi, persuasi, utawa argumentasi. Saiki coba Pak Yuda waca. Kalian juga menyimak pada buku halaman 13 nggih. Nomor 1. Teh iku digawe saka godhong teh kang wis dirajang cilik-cilik lan dikeringake. Godhong-godhong teh rajangan mau banjur diproses. Ana kang dicampur karo kembang melati supaya ambune wangi. Sakliyane iku isih akeh maneh campuran kanggo teh saengga nuwuhake dampak kang enak tumrap rasane teh. Iki menurut kalian ini merupakan teks apa? Narasi, apa deskripsi, apa eksposisi, apa persuasi, apa argumentasi? Miturut pemaosane Pak Yuda, nomor 1 iku minangka teks argumentasi sing nggawa pensil utawa pulpen langsung ditulis sakjroning halaman 13. Nomor 1 yaiku kalebu teks argumentasi. Lho, apa kok diarani teks argumentasi? Lah, di dalam teks itu, sakjroning teks iku ana bukti-bukti sing nguatake pendapat penulis. Di situ ada proses pembuatan teh. Lalu di situ juga ada berisikan campuran. Nah, itu merupakan salah satu ciri-ciri bahwa nomor 1 iku kalebu teks argumentasi. Saiki nomor 2. Manut penemuku, demam watu akik kang mewabah ing madyaning bebrayan duweni dampak positif lan negatif. Dampak positifé yaiku ndadekake sumber panggawetan anyar tumrap masyarakat saupeng. Nanging dampak negatifé
tumrap pawongan kang ora duweni tanggung jawab saya ngrusak batuan alam kanthi sakpenake dhewe. Itu merupakan teks eksposisi. Langsung ditulis nggih. Loh Pak, kenapa kok ini merupakan teks eksposisi? Sakjerone iku menjelaskan suatu permasalahan. Masalahnya apa mau? Sakjerone nomor loro utawa wacoan nomor loro yaiku terdapat dampak negatif, menjelaskan dampak negatif dan positif atas demam watu akik. Nah, beberapa waktu yang lalu memang batu akik itu sedang marak. Bahkan di Jember sendiri banyak orang-orang mencari batu sampai di pegunungan-pegunungan. Nah, itu membuat ekosistem di dalam pegunungan tersebut menjadi terganggu karena orang-orang mencari batu dengan menggali tanah. Nah, yang nomor 3 sekarang. Dibuka lagi pada halaman 14. Coba tak wocone. Nomor 3. Akeh pawongan kelebu siswa kang ngremehake uwuh utawa sampah malah ora kepikir babagan kang arep dituwuhake. Wondene akeh papan uwuh disumadyakake nanging kawigaten pawongan tumrap uwuh banget kurang. Minangka siswa, awakmu kudune nyadari lan duweni sikap peduli marang uwuh. Mula saka iku buangan uwuh ing papan panggonane. Nah, nomor 3 ini kira-kira termasuk teks apa? Iya, ini merupakan teks persuasi. Sudah tahu kenapa kok masuk di dalam teks persuasi? Amarga nang jerone tulisan kasebut duweni ajakan. Duweni ajakan agar kita sebagai siswa harus membuang sampah kepada tempatnya. Duweni ajakan untuk kanggo buang sampah ing panggonane. Nah, lanjut lagi nomor 4. Nomor 4. Sakwise rampung sinau, Dimas leyehan ing paturone. Bubariku dheweke njupuk sawijine buku awarna abang ati ing ngisor bantale. Sawijine pulpen wis keselip ing sakjeroning buku iku. Dimas mbukai kaca siji mbaka siji saka buku kasebut. Ing kaca sakjerone akeh kang isih kosong. Dimas wiwit nulis sawijining babagan. Dheweke wiwit ndungkapake pangrasane sedina muput ing buku kasebut. Ini merupakan teks apa yuk? Narasi. Kenapa kok narasi, Pak? Karena di dalam bacaan tersebut menjelaskan kejadian mulai dari awal hingga akhir. Nah, di situ kan sudah dijelaskan sakjerone tulisan pertama-tama Dimas leyehan ing paturone. Yang pertama, yang kedua, njupuk buku warna abang ati.
Setelah itu yupuk pulpen sing wis keselip nang jerone buku. Setelah itu Dimas bukai halaman 1 sampai halaman selanjutnya, halaman 1 dan seterusnya. Di dalam halaman tersebut masih banyak yang kosong. Lalu Dimas menuliskan isi hatinya selama 1 hari penuh. Nah, yang terakhir adalah nomor 5. Sepeda tuwa kang diparkir ing iring omahe Adi iku mujudake sepeda tinggalane eyange. Wesine mbok menawa luwih tuwa yen disawang, nanging meh ora ana teyenge siji-sijia kang tumempel. Modele kaya sepeda abad ke-20. Sepeda iki banget migunani tumrap Adi. Iki kalebu teks deskripsi. Loh, kenapa kok Pak ini termasuk teks deskripsi? Amarga sakjeroning tulisan mau mendeskripsikan utawa menceritakan suatu barang. Apa? Menceritakan sepeda tua. Nah, itu merupakan teks deskripsi tua. Oke. Dari kelima bacaan tadi, kita sudah menemukan bahwa yang pertama adalah teks argumentasi, yang kedua teks eksposisi, yang ketiga adalah teks persuasi, yang keempat adalah teks narasi, dan yang kelima adalah teks deskripsi. Baik, anak-anakku, dari sini mungkin sudah mulai mengerti nggih? Pak Yuda lanjutkan materi selanjutnya. Setelah kita belajar tentang titik-titik ane teks karangan, saiki kita bakal sinau ngenani jenise maca. Maca iku membaca. Lho Pak, maca iku pancene ana jenis-jenise akeh. Sing pertama contone maca sakjroning batin. Berarti apa tegese? Maca sakjroning batin yaitu membaca di dalam hati. Seperti yang kalian lakukan dulu mungkin di dalam kelas disuruh membaca di dalam hati. Maca tanpa ada suaranya, tapi di dalam hati kita membaca sebuah buku. Yang kedua, sing keloro, maca kanthi swara bening. Maca kanthi swara bening. Tak tegese apa? Maca kanthi swara bening yaiku kegiatan kang ateges bengok-bengok. Oh maaf, yaitu kegiatan yang ditindakake kanthi swara banter lan cetha. Banter ing kene duduk ateges bengok-bengok. Maca kanthi cara iki mung dikarepake supaya wong liya weruh apa kang pinuju diwaca. Maca kanthi swara bening iki biasane kanggo siswa membaca buku di depan kelas. Nah, selain itu, membaca swara bening ini contohnya apalagi ketika siswa memimpin upacara misalnya oleh Nah, kanggo pemimpin upacara iku swarane kudu banter lan jelas. Jadi pasukane padha ngerti apa sing diperintah. Setelah itu ana maca ekstensif. Apa Pak tegese
Maca ekstensif iku kegiatan maca cepet kang ditindakake kanthi cara ora sepiro jero, tidak detail. Ini biasanya pada saat kita membaca sebuah berita. Di dalam koran iku kan tulisannya banyak, wakeh, kita tasik milih-milih arepe maca babakan opo. Nah, iku maca ekstensif iki minangka maca sakjeroning teks ing koran. Nah, jadi kita akan melihat dulu, kita akan membaca bagian apa di dalam koran tersebut. Maca ekstensif iki ana loro bagian. Sing pertama adalah maca survei. Yaiku maca kanthi tujuan kanggo mangerteni gegambaran kang lumrah utawa umum babagan isi kang arep diwaca. Ini biasanya maca survei ini kita membaca sebuah koran. Nah, di situ ada judul yang besar tulisannya, setelah itu ada tulisan di bawahnya lagi tentang apa isi dari keseluruhan sebuah koran atau di sebuah bacaan di dalam koran. Biasanya kita akan membaca teks yang besar terlebih dahulu. Kita tertarik, kita akan membaca terus sampai habis. Jika tidak tertarik, kita bisa melewatinya atau membaca bagian koran yang lain. Saiki sing keloro, maca sak kelepasan. Utawa maca sekilas. Apa tegese, Pak? Diarani skimming lumrahe ditindakake kanggo maca ariwarti utawa koran. Lah, ini sama. Jadi kalau survei ini membaca pada bagian judul atau bagian tulisan koran, dan yang kedua ini merupakan membaca isi atau lanjutan dari apa yang sudah kita baca di atas. Jadi pada saat kita membaca survei, kita menentukan, oh iki apik tak wacane. Setelah itu bagian selanjutnya adalah maca sak lepasan, sak keplasan. Yang selanjutnya adalah teks maca intensif. Apa tegese maca intensif iku, Pak? Maca intensif yaiku sawijining teknik maca kang bisa diterapake sakjroning upaya nemokake informasi kang asifat rinci utawa detail. Ing kegiatan maca intensif lumrahe golek informasi luwih rinci kanggo bahan diskusi utawa penelitian. Memaca intensif sinebut uga maca kanthi titi utawa cermat. Nah, jadi maca intensif ini lebih rinci daripada sekedar membaca dengan cara survei utawa maca survei dan maca sak lepasan. Nang jerone maca intensif ana petang kegiatan. Sing pertama yaiku maca teliti. Apa tegese maca teliti? Maca kanthi tujuan kanggo memahami luwih jero gagasan kang ana ing sakjeroning wacan teks. Biasae maca teliti iki maca buku penelitian tentang penemuan atau pelajaran. Jadi, pada saat kalian membaca buku pelajaran, itu termasuk maca teliti. Amarga kalian membaca buku dengan cermat dan teliti. Sing nomor loro, maca pemahaman. Apa tegese? Maca pemahaman yaiku maca kanthi tujuan kanggo memahami norma-norma kesusastraan, drama tulis, lan pola-pola fiksi. Biasae maca pemahaman iki kanggone maca puisi utawa teks
sastra ing basa Indonesia. Jadi, maca pemahaman niki pembacanya itu ingin memahami apa sih arti atau apa sih isi dari sebuah puisi utawa teks sastra yang ada di dalam bahasa Indonesia maupun yang ada di dalam bahasa Jawa. Selanjutnya yaitu nomor 3. Maca kritis. Waduh. Pak, kok kayak penyakit aja, Pak, kritis. Bukan kritis penyakit ini nggih. Maca kritis yaiku teknik maca kanthi teliti kanggo mangerteni isi teks lan menehi penilaian serta pitakon babagan isi teks. Maca kritis ini pembacanya itu mencari permasalahan yang ada dalam teks. Jadi, pembaca dari maca kritis ini mencari-cari, menggali apakah ada kesalahan, apakah ada permasalahan di dalam sebuah teks yang ia baca. Itu kalebu maca kritis. Sing nomor 4, maca ide. Tegese mujudake kegiatan maca kanthi tujuan kanggo nggoleki gagasan-gagasan kang mupangatake ing sakjeroning wacan. Ini sama seperti yang maca kritis, namun maca ide iki pembacanya mencari bab atau bagian yang dinilai penting bagi dirinya, bagi pembacanya. Selanjutnya sing kelima ana utawa maca teknik. Yaiku maca kang luwih nengenake marang pangucape atau pelafalan lagu, ukara utawa intonasi, wirama lan tekanan serta kelancaran anggone maca. Nah, ini maca teknik iki biasae untuk pembaca puisi dan karya sastra lain. Karya sastra lain niku apa contohnya, Pak? Contohnya lagu atau pantun. Iku merupakan maca teknik. Jadi pembacanya juga memperhatikan intonasi, irama, dan tekanan pada saat membaca. Yang ke F, yang ke-6. Maca cepet. Maca cepet apa tegese? Yaiku kegiatan maca kanthi metungake wektu maca lan usuk utawa tingkatan anggone mahami tumrap bahan kang diwaca. Menawa wektu macane saya sethithik lan tingkat pemahamane saya dhuwur, mula bisa diarani yen kecepetan memacane pawongan kasebut saya mundhak. Jadi, maca cepet iki biasae kanggo siswa sing ngelakoni utawa nggarap soal ulangan. Nah, pada saat ulangan biasanya guru memberikan waktu untuk membaca materi yang sudah disediakan. Setelah itu siswa harus mengerti apa isi dari tulisan tersebut sehingga maca cepet iku kanggo siswa sing nggarap soal ulangan. Yang terakhir adalah maca endah.
Nah, apa sing diarani maca endah? Maca endah mujudake sawijining upaya kanggo nguripake lan ngomunikasikake sawijining bahan wacan kang nduweni pembiji sastra kanthi ngutamakake kaendahan kanggo nyampekake. Jadi maca endah ini sama seperti yang maca teknik tadi, ini untuk membaca suatu karya sastra atau puisi. Nah, saiki materi kita pada hari ini sudah cukup. Kita ulangi mulai dari yang pertama tadi, yaitu tulodone perangan-perangan teks. Sing pertama yaiku ana teks narasi, terus deskripsi, eksposisi, persuasi lan argumentasi. Sampun dijelasno halaman 13 ya wis sampun dikerjakno. Jenis-jenis maca sampun dijelasno. Minangka ana pitakonan silakan anak-anak langsung WA ke Pak Yuda. Untuk tugas hari ini yaitu mengerjakan uji kompetensi wulangan siji ing kaca 18. Pak, sing digarap endi wae? Sing digarap yaiku Romawi 1 nomor 1 sampai 10. ABC-ne tok utawa pilihan gandanya saja. Yen sampun dikerjakno, yen sampun digarap, langsung dikirim nang GCR utawa iso liwat WA Pak Yuda. Sampun mekaten mawon para siswa, pasinaonan ing dina iki minangka wonten kelepatan Pak Yuda nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.